Wejangan Sang Dalang. Sing kudu wajib mangcekeli jaman sakmangke aja gampang percaya merga saniki kathah sing membo-membo dadi kanca ning jane ajeng jegal niku pirang-pirang. Sing etok-etok dari sedulur ning jane ajeng nubruk sampeyan saking wingking niku pirang-pirang. Mula kudu sing prayitna ngati-ati, kudu sing lantip panggraitane, kudu sing awas wastita tenan. Kang, awak dhewe iki anak ana ning alam padang kuwi muga Gusti nganake sing dadi jalaran ya kuwi ibumu Kanjeng Ibu Nagagini, bapak sing ngukir jiwa ragamu. Nek nganti kowe wani karo wong tuwa kuwi gedhe walate, yen perlu ora bakal diapura dosamu selawase urip. Merga kuwi sing dadi jalaran anane kowe, nadyan kowe kuwi ana merga sing gawe urip. Ning nek kowe wani karo wong tuwa, dosane kuwi padha karo nyangga bumi tak